Pripun wah cilika dalang Mula aku diarani dagelan tuwa lah dalange enom. Lah pancen leres. Lanjut to. Leres. Mas Yusuf saya hebat. Nek kok saya cilik kaya kula mah. Lah mergo yo. Kokean jo. Lah dikurangi. Lah ndak. Dikekke wiyaga. Aja dipek dhewe. Yo nek yogane iki dalang mono mboten masalah. Nah. Kowe Injih kula nderek pitepangan kisana. Panjenengan menika piantun saking pundi? Sinten jejulukipun menawi Nalindra? Injih leres. Menawi Wanudya. Piyaye kok bagus kaya ngene. Feminim sebenarnya. Derek pitepangan Kang Mas. iya kowe sapa? Panjenengan menika ibaratipun pria tanpa cacat. Wis. Menika menawi basa Indonesianipun. Nek Jawane? Jawane pria tanpa sanes kula ingkang mestani lho Kang Mas. Berarti rata. Tanpa cocot. Tanpa cocot, tanpa untu. Mangkel aku. Ampun wonten niku to kok njot. Aku yo mancing-mancing. Lho pancen yo nembe pinangke sepisan menika kok Ana Jih. sinden ayu-ayu Jih mah dituwake. Ampun malah kerek nganti kok teko. Iya. Aku tak anu karo dalang. Injih. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo. Wilujeng dalu Mbak Syara. Nggih pinanggih malih wonten ing mriki. Mugi-mugi kepanggih malih. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, pokoke digawe sehat. Panjenengan nosek mumbul-mumbule. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ngoten nggih? Nggih. Wis gak wijik ngombe obat. Apa to? Ampun. Kok njur ngono iki lho. Dumeh karo cah cilik kok njur. Rene. Iya. Dipotuk wis. Oh wis. Ora sida. Arep motor ora sida. Nggih. Heeh. Nggih, dalu niki Jan wonten ketok serasi. Nggih. Ngaturke kula nuwun riyin. Nggih, wonten ing Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya? Amin sehat. Nggih, matur. Sampun ngantuk Bapak Ibu? Urung. Urung apa? Urung ngantuk. Halo, mburi enek Oh sing tasih sonten kok Nggih. mburi enek sing pun ngantuk sapleke petuk baksuhin ngantuk wawane. Lah iya karang aku wis tuwa kok ya. Nggih, mugi-mugi menika merti dusun Nggih. utawi rasulan menika ing pangangkah nggih manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya, rejeki lancar. Nggih to, menapa ingkang dipun gayuh saged kasembadan sedaya. Amin ya rabbal Ingkang baku monggo bersatu. satu bersatu. Lanjut to, Anggere kesatuan bersatu dan mesti persatuan iki anggere penting. bener. Bersatu Gayuh itu apa-apa apik ki ya, nek Mas. dadi siji kumpul apik. Jos. Ora kok jos ngopo? Lah ya apik ngoten Oh, niku. taruh nek ngobong paku tok. Nah, celok. mboten kok ya Jos. ngomong paku. Niki wonten dusun pundi Kang Mas? Niki jetis. Jetis, Pacarjo. Patarjo jetis Semanu. Wah. Ingkang mresani ya ampun katahe sakmono. Wong kok ya ampun piye to? Kathahipun kula menika gumun santen ngaten lho. Boten saged diitung. Mboten ajeng kula hitung ora rampung 3 Wis dina. ora apa-apa. Iki arep tuwa ning gumunan. Nah, nggih gumuran. Menika dipun tenggani para Nggih, pinggir. para lenggah. Sugeng dalu Bapak Lurah, Pak Newu, Ana pakmu barang. nggih wah komplit Nggih sedaya sehat nggih Pak nggih. Iki kalih Pak Joni ki wonten lho. Nggih. Pakmu, Pak, mang. Walah kok melu. Lah ora melu ora Semelang kene apa? aku kok ya. Lah aku kurang bebas aku. Weh niku kula niku pun dipasrahke sapa-sapa lho. Oh tur ketoke wis budhek ya. Semprono iki. Karo lamun. Aja ngono kuwi to. Lah iya. Piye-piye kae garwa. Ah, nggih, sing garwane garane Bosi. nyawa. Nggih to. Lah nggih. Nggih mboten. Lah nggih. Ora ngomongane ora awas kowe. Nggih, Nek nggih. yo ngancam ki lho. Lah dagelan tuwa isane kur ngancam. Nek diwaneni wis ra iso apa-apa. Lah nggih. Oh wis jejeg ngoten ora iso ngopo-ngopo lho. Ya nek sing jejeg-jejeg, Nek sing ora ya iso ora. Sing ora dicecek-ceceke kok. Pripun? Nek ora jejeg-jejeke. Pun tekate sesuk tak solasi. Nggih. Niki dalang
Nggih, terus ndi? Niki dalang Ki Sugiran ugi rawuh. Oh, nggih. Maring donga pamuji. Matur suwun. Dalang-dalang kabeh do mengestoni. Nggih. Heeh, atase dalang cilik. Ning kurang ajar iso. Lho kok kurang ajar piye to, Mas? Tegese seneng aku, tegese wis wani ngono lho, Oh, wis ora wani. ngoten. Ana apa-apa ki nyambung. ngono lho. Nyambung. Ayo iki sing tak Kula yo tunggu-tunggu. gumun karo bocah siji niki. Nah, aku iki apa-apa gumun kok. Lah kok ya ra entuk lho ora gumunan we. Mbak bojomu ngepit nabrak ya gumun. Gumun aku. Lah, Gumun aku ora ngati-ati. Oh, jenise lamur. Iki dalu niki dalang-dalang ugi rawuh kok. Nggih, ngaturaken. Kok sing gambar sing gambang niku Pak Sumar niku ugi dalang. Alah rasa dikenalke. Lah men tepang to. Iki Mas kowe. Oh, terus Iki kok nglebak to nglipar. heeh, anu Wah, nggih. apalah. Lah, nggih. Cilik aku ki nang kono Nggih. kadong. Mas Terus, Mar. Iki sedulure sampean. Mau ya mampir. Iki terakhir Rosbanti Mas Lah. komplit kae. Lah. Nek ora sampean iki termasuk Trah Gunung Kidul. Aku. Wah iya. Lho kene ora tau dolan nggon aku? Ora tau dolan nggon aku. Apa aku seneng kowe apa? Lah nek dolan ki ora Apa ya ngomong kudu? seneng karo ora seneng lho, Lek. Wah, ngono nek didelok wong rak ya malu aku. Ngolah, ngono kaya. Nek nang kono kok tak gekke bubur wis to. Kaya Tur gaweke bubur. padake wong jompo. Rasa gaweke bubur weruh kowe wis kaya jenang sumsum. Aja dadi atimu ki gur guyon. Ah iya iki kok Ayo. dienggo panglipur. Lah Atau Nggih. Lah nek umpamane sampean ki rak tak depi amet 1000, balungan rak yo mesake to. lah balungan nek balungan glugu apa jati ora apa-apa. Nek sayur niku lho, Mas. Nek balungan. Aku ngene iki gur guyon lho, Mas. Alah ket mau guyon ya ngece kok. Ora. Dalang-dalang dong nglumpuk niki Pak Lah, Karsi, iki. Pak Karsi dalang. Nggih, Pak Sulis Bronjong niku Pak Sulis dalang. dalang kabeh. Terus Mas Juang niku ngedalang. Ya nek anu kowe medun ben diganti wong semene apa piye? Mboten lho iki ngomong lho. Oh, dalange akeh banget. Nggih, dalang akeh banget. Oh, done ru aku. Ning mengestoni kowe. Sing ngrebah kuwi nggih dalang. Sik niki nggih dalang. Wis ora tak. Lah niki nggih dalang kok, Nak. Ora tak tekokke nek kowe. Lah niku ngrebab niku tau dionek-onekke wong akeh. Mergane. Niku ngrebabe ngetonangan itu ngaduangi. Terus saiki nek ngrebab le linggung ngene iki. Kelir kono iki. Karo rada direngke omane ngene iki wae malah kaya ngono. Gayane niku dhewe-dhewe kok. Kulino jerengi pemean kok. Lah nggih. Lagehane dhewe-dhewe. Wis omah gumoh. Mbok yo men. Iki Apa-apa kanca-kanca kok ora entuk. iki gelo kae banget ya teng cekiki. Wis lah jebul ayu kene karo kowe. Kepiye? Ayu wis. Lah genah ngono yo. Wah, kok kowe pilih Mbok milih salah siji. cah cilik kok pilihane ayu-ayu to ya. Lah iya. Endi sing kok pilih sing endi? Wah, lah kula Kepengin karo tuku cah cilik piye? ning iso mbedake ling ayu karo ling ora. Wah, iso. Wis Lah nggih. saged. Piye carane piye? Carane nganggo mata. Dadi motone tok copot. Carane iki didemet. Ditemetke. Lah ngoten. Nggih, iki enten pamundutan. Oh, nggih.